Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina atainahumul kitab, utawi wong akeh kang tak paringi kitab, mubtada. Utawi alladzina dadi mubtada, yatluna iku padha maca sapa alladzina kuwi kitab haqq tilawati, kelawan sak bener-benere maca. Kaya yaqrauna tegese maca sapa alladzina kuwi kitab kama anzala kaya oleh diturunno kitab. Maksudnya ora dirubah. Wal jumlah tu jumlah halun hal. Wa haqqa lafat haqqa iku nisibah dinasabna apa lafat haqqa al masdar ing atase masdar terkait masdar. Wal khabaru te khabar iku ulaika yu'minuna bi utawi wong sing maca kitab kelawan bener iku sing diarani iman kelawan kitab. Nazalat tumurun apa ayat fi jama'atin ing dalam jamaah mana tentang jamaah fi teng ada tentang jamaah. Qadimu kang teko sapa jamaah minal Habasyah saking Habasyah. Wa aslamu lan Islam sapa jamaah. Bahwa dianggap sifatnya Nabi podo di kitab sing dipegang. Faman sapane wong yakfur kafir sapa man bihi kelawan kitab fa ulaika humul khasirun. Mongko te wong sing kafir iku sing padha gede. Limasirihim ilan nar. Krana dadine alladzina ulaika ilan nari maring neraka al mu'abbadati kang den langgengno alaihim ing atase ulaika. Ya bani Israil, Bani Israil, uzkuru ilinga sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun allati an'amtu alaikum. Wa anni lan satemene ingsun faddaltukum mulyan ingsun ing sira kabeh alal alamin ing alam rang sa alam kabeh. Aku gak mau kembar kumisus padane ikilah wa anni faddaltukum alal alamin. Ini wa fi zamanihim, dadi Bani Israel dianggap terhormat terbaik itu fi zamanihim. Ketika periode umat Nabi Muhammad itu pun apa? Aku ukuran ini akramakum indallah kok pun menembut dengan ukuran kasta. Kemudian pernah ada ukuran kasta ini. Mereka memang liane Bani Israel banyak luwih elek. Iku Bani Fir'aun. Jadi paham ya. Jadi mulai riyen selalu hukum rasional. Jadi Bani Israel faddaltukum alal alamin ini pancen saingannya sinten? Fir'aun. Jadi orang kok Allah gak adil. Kenapa ujung-ujung Bani Israel kok faddaltukum alal alamin? Pancen saingannya Fir'aun. Jadi zaman Bani Israel itu rival berarti sinten? Sinten? Fir'aun. Lan istilah Nabi Musa ditugasno nyelametno Bani Israel sama cengkraman apa? Fir'aun. Mulane faddaltukum alal alamin ya wajar musuh Fir'aun sederhana. Kalau ngalim-ngalim wong Jawa, mana ini ada curang ngalim. Ngalim-ngalim wong ketonggo, ya, saya nggak ada nyuruh takrib nunuk-nunuk. Ya. Jadi mulai riyen hukum qobalah itu wonten gitu loh, buatan terus mutlak buatan enten. Wattaqu lan wedi sira kabeh yauman ing dina. Kowe kabeh kudu wedi niki akhiru ayatin nazalat. Jadi ayat ini nggak mungkin mansuh ini, bukan ini akhiru ayatin nazalat. Jadi Quran kabeh paling terakhir ayat ini kabeh di ijma'i ulama ahli tafsir. Ya, semua Quran itu yang paling terakhir diturunkan ayat ini. Ayat loh, bukan surat ayat. Ini ayat wattaqu yauman la tajzi nafsun. Kalian ayat wattaqu yauman turja'una fihi ila ayat-ayat sing ngoten. Kowe wedi dina la tajzi nafsun kang ora iso bales sapa nafsun. Eh tughni nafsun an nafsin. Kowe wedi syai'an babar pisan. Kowe wedi dina sing suatu saat iku ora ana syafaat-syafaatan. Wala yuqbalu minha adlun lan ora iso ditampa minha saking nafsu napa adlun. Apa tebusan evida. Wala tanfa'u lan ora manfaat ing nafsu napa syafaatun syafaat wala hum yunshorun. Dadi kowe wedi dina sing awak-awakan ora iso nyafaati wong liya lan ora ana tebusan, ora ana syafaat, ora ana pertolongan. Namun ini menyangkut syafaat sensitif. Ini kalau terang menyangkut syafaat sing coro ahli sunnah. Ahli sunnah itu meyakini wong soleh nyafaati. Tapi ini buat ngatus jangan oh saat ini buat. Jadi keyakinan ahli sunnah. Jadi mazhab sing bener kan mazhab ahli sunnah. Jadi bukan mazhab NU atau Muhammadiyah ada nih. Jadi ngeten kalau Romanto kita terang nang sofa ya terutama sing seneng kuburan. Jadi mazhab sing bener iku cara ulama iki sing asli ya orisinal iku jenenge ahli sunnah. Ahli sunnah wal jamaah. Dari hadis sataftariqu ummati tsalatsan wa sab'ina firqah. Terus kulluhum finnar an-najiyah minhum wahidah terus dari Nabi an-najiyah wa man najiyah ya Rasulullah qal ma ana alaihi yawma wa ashabi. Dia asli redaksine Nabi zaman Nabi cek sugeng nak ngendikan ma ana alaihi yauma wa ashabi. Yaiku golongan sing nyekeli apa sing tak cekeli saiki lan sing dicekeli sahabat-sahabat. Ma ana alaihi yauma wa ashabi. Asli redaksine Nabi ini ngeten. Intinya ini kan ayat ini kan sorry, tidak ada syafaat wala tanfa'u syafaat. Tentu wedi dina sing ora ana tughni nafsun an nafsin. Awawan ra iso. Jadi aku ra iso nyelametno nafsu apa men neraka. Mursyid ra iso nyelametno. Nah, anak buah mlebu napa? Neraka. Tapi kenapa ahli sunnah kok meyakini ada syafaat? Keyakinan ahli sunnah sing iso nyafaati siji jelas nabi, nomor loro solihin dan sebagainya. Nah, saat ini kalau tanglet, mazhab ahli sunnah itu sinten. Nah, ini terus mulai ulama gitu. Jadi memang yang selamat itu ahli sunnah jamaah, tapi ahli sunnah itu sinten sebenarnya. Bahkan kitab-kitab ilmu kalam mulai periode Imam Asy'ari ini periode sekitar 300 Hijriah, Imam Asy'ari, Maturidi. Terus ulama itu nakalan karo Romanto. Jadi mulai di agama kalah ambek ADART. Jadi kalau saya di PKB itu kan mulai dia. Iki sunat ora iso mbok bantah. Jadi kuwabe perkara moral kalah ambek ADART. Buareng munanten ulama, ini terus nakal. Kita batasi ahli sunnah ya wong sing tafaqquha bi ahadil madzahibil arba'ah, sing dalam berfikih anut salah siji mazhab sekawan. Ini Syafi'i, Malik, Abu Hanifah, Ahmad. Pokoknya dalam fikih tafaqquha bi ahadil madzhabil arba'ah. Atau bireng tarif nih. Terus dalam tauhid antara ada Imam Asy'ari kalian Imam Sinten Maturidi. Terus dalam tasawuf antara anut Abul Qasim Al Junaidi, utawi Abdul Qadir Al Junaidi. Mbok kuwatan wonten tarif. Tarif ya setengah itu, ora bener, tapi kudu mbok yakini, ah, repot Romanto. Ora bener tapi kudu mbok yakini. Tarif itu mesti ora bener. Artinya bener ahli sunnah itu ono mulai zaman Rasulullah. Umpama tarif ini bener berarti sedurunge Imam Asy'ari agak ono ahli sunnah, ora ono anut Imam Asy'ari. Wong tarif ahli sunnah sakniki sing fikih anut mazhab papat. Nah, misalnya orang cerdas takok, dan dari mazhab papat baru tindak. Loh, artinya kan gak ahli sunnah. Lah dari yang terima Maturidi ada sinten. Padahal ahli sunnah itu satu kelompok yang ada mulai zaman Rasulullah sampai kiamat. Jadi artinya ngeten Kang Ahmad gitu. Jadi mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat, aturan aturan kultural itu selalu mempengaruhi aturan kebenaran. Gini kok. Lah nak ngono ahli sunnah itu hakikate nggih ora kok ngoten, semestinya mboten ngoten, tapi gini gua Romanto, kita ini pada zaman yang sudah tidak bisa mengakses kebenaran secara hakiki. Saat alim tiyang, misalnya Mbak Dimyati Pandeglang lah, ora iso meyakini Rasulullah persis mboten saged. Tetap lewat sanad. Sanad iki iso Ahmad bin Hambal, iso Imam Bukhari, Muslim. Niki iku wae penjelasannya hadis kudu lewat imam. Misalnya Imam Abu Hanifah, Tirmidzi dan sebagainya. Artinya orang memang nggak bisa mengakses langsung Rasulullah itu nggak bisa. Selain periodenya juga panjang, juga beda rasa bahasa. Harus pun benten sedanten. Itu untuk paling gampang menyangkut poligami, mun kulo baleni malih. Rasulullah itu garwane songo. Terus kanggo umatnya maksimal papat. Sampai misalnya jadi mujtahid. Songo itu bukti oleh songo, apa khususnya Nabi? Wes, misalnya khususnya Nabi songo, nak umatnya mau papat. Terus sir ini apa kok songo? Orang bisa berdebat. Mulane saiki sirine songo iku asal wong wedok. Cara nakalan iki ngeten misalnya karo mantu. Saiki aku Nabi songo, alasannya Rasulullah. Tapi kan khususnya Nabi. Khususnya Nabi wis oleh papat. Saiki ngene, papat iku asal wong wedok apa dengan catatan nak anut Nabi. Nak anut Nabi syaratnya rodo bareng. Jadi wong mulai dhisik iku kalah mbek nafsu. Misalnya ngeten, Nabi itu ora sekedar songo, nak cara istilah. Dia songo ya rondo, sing perawan mau Aisyah dok. Apa ulama fikih wani ya rondo oleh poligami syaratnya apa? Rondo. Dia itu nakalan milih. Pokoknya beda. Iku artinya betapa istilah tuliskan salah. Lho nggih, riskan salah. Mulane sampean ngaji Jam'ul Jawami sampai Imam Syafi'i ngendikan qaulus sahabi laisa hujjatin. Dawuhe sahabat ora kena dihujah. Nah, wis permainan fikih kelas tinggi karena riskan salah, riskan salah. Saat Nabi misalnya garwane itu papat, oleh papat. Lho oleh papat di dalam konteks asal wong wedok. Apa kudu rondo? Nabi rondo, rondo kan jadi sifat bagi wong wedok itu. Nyatane unsur maslahat itu nak rondo tenan. Apa kan sing gelem kan agamane sing ayu, ora usah butuh lah sing kepengin nulung akeh kan. Artinya kemungkinan kita menatijai ya, memberi kesimpulan pokoknya asal wedok. Itu riskan salah. Mulai Imam Syafi'i ditakoki, ijtihad itu nopo le, Bang? Jadi Imam Syafi'i, ijtihad itu ihtimalul khata. Mana terkenal kita kalau itu sebagai من اجتهد فأصاب فله أجران ومن أخطأ فله أجر واحد. Potensi akhta ini mesti wonten. Itu riskan. Paham ya? Iki menyangkut lah ahli sunnah ngoten niku, tarifnya pun ngoten. Jadi sinten sing ahli sunnah? Lah, saya ahli sunnah kalah be adat dibatasi. Ahli sunnah itu sing gelem ziarah kubur. Malah buat meneh ora sekedar Asy'ari Syafi'i, mulai dipersempit malih, sing percaya syafaat, percaya kubur, percaya wali. Kan periode butuh kita mungkin dipersempit lagi. Ini jenenge perubahan zaman. Lain Imam Syafi'i ditakoki, lho, niki kan pun dawuh Sidina Ali, dawuh ngoten. Sampai ngendikan قول الصحابي ليس بحجة. Dawuh sahabat itu ora iso dadi hujjah. Mergo dawuh sahabat juga menangkap sangka Rasulullah. Lah, Rasulullah piyambak ditangkap ndak mesti sing kaya dikarepno sahabat. Contoh paling masyhur menyangkut terawih. Wong ku ijma' nak Nabi ku qiyam Ramadan dan Nabi pernah sholat 8 rakaat di masjid di taslimaten. Tapi saat Nabi diikuti oleh sahabat, tidak, saya tidak ingin diikuti dalam hal ini, takut menjadi fardu kan ngoten. Terus akhirnya Nabi masuk dalam, buatin sholat malih teng masjid. Nah, ketika Nabi masuk dalam gak gelem sholat di masjid, itu ulama khilaf, ono sing darani karena Nabi takut kalau jamaah di masjid menjadi fardu. Ono ulama sing darani karena memang sholat sunat itu baiknya di rumah, karena Nabi sering ngendikan لا تجعلوا بيوتكم قبورا. Mergo nak sholat fardu saya jamaah, tapi nak sunat sare. Ulama macam-macam menafsir. Wis terus sampai jingben. Begitu juga menyangkut kenapa Nabi itu melakukan perang. Oh, ini karena untuk mempertahankan agama ini. Tapi di saat yang sama kan wonten kafir mu'ahad, musta'man, kafir dhimmi. Artinya nggak ada perang, ada mitsaq. Sing kalau kalau terang ini ada mitsaq dengan kafir mu'ahad, musta'man. Jadi namun ijtihad itu masalah sing riskan. Paham ya? Mulai sama nak mau tarik-tarik, itu antara sahabat itu tukaran. Mulane Ali bin Muawiyah itu tukaran, podo ngerasa bener. Padahal podo-podo menangi Rasulullah, karena cara menangkap dari Rasulullah itu beda. Itu tuh paling gampang ya tenang, Lukman. Wong sing nikmati itikaf ning masjid kok Mustafa, mesti ra pengurus takmir. Pengurus takmir ora ngarah. Jadi saya sampean takok, masjid itu dibangun mbek apa? Ya mbek semen, mbek boto. Bagian semen boto mesti tak itu. Gak tau itikaf, gak tau sholat jamaah kok ngarep. Tapi saya tidak takok, gunanya masjid itu apa? Ini itikaf, ibadah. Tapi mesti karena orang itu gak sempurna, mesti melahirkan dua kelompok. Sing kelompok sitok tukang imami rotib, itikaf, mulang Quran. Tapi ora roh blas utange masjid, proses bangunan gak roh blas. Habis wis roh bangunan roh utang, wis mesti gak nyaman itikaf jamaah. Disita itu proposal. Padahal dua-duanya jelas salah kan? Atau sama-sama benar kemungkinan. Mulane kula mau ngomong, nak partai Islam menang terus apa? Misalnya partai Islam menang, tetap zino akeh, prostitusi akeh, togel kathah, rentenir kathah, terus menangi gunanya apa? Wong tetep gak Islam. Gunanya menang apa? Nak ternyata gak Islam. Tapi Islam lah nak kalah apa? Ya ino tenan nak kalah. Mulane Rasulullah ketika yang perang Badar ditakoki, sahabat kan do pesta saking senenge bar menang perang Badar. Nah, Rasulullah ngendikan رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. Kita mulai saka jihad cilik ning jihad gede. Mosok jihad perang Badar wonten sing luwih gede timbang perang Badar? Rasulullah جهاد النفس. Yaiku merangi awak dhewe. Misalnya perang wong kafir menang perang Badar, mulai tetep do ngewil, tetep do togel. Gunane apa menang perang wong kafir? Tapi perilaku wong Islam gak luwih elek timbang wong kafir. Misalnya persaingan ekonomi, wong Islam saya kalah mbek Cina. Nah, misalnya wis menang ning Cina, wong Islam wis sugih. Tapi tetep wae dua menang, ngwil tetep prostitusi itu togel apa doyan kabeh, kriminal doyan, terus gunanya menang apa? Karena Islam tetap menyisakan moral. Ya sama. Ketika masjid dibangun bagus, tapi ternyata itikaf jadi barang asing, ya, terus Quran teng masjid jadi barang guyonan. Terus gunanya apa masjid dibangun apik? Tapi ya sama, kalau tidak ada masjid apik, orang terus Quran yang omahe dewe-dewe, jamaah yang omahe dewe-dewe, kalau agama Buddha, di mana agama dibawa ke rumah masing-masing. Jadi nak ijtihad dulu, ulama tapi ku ruwet. Iwak sampai yang Mustafa atau ijtihad, jadi nyamannya udah fatwa pede, bodoh. Mau fatwa pede udah bodoh, ya mau ijtihad mesti ruwet. Paham ya? Itu mulane jenis ijtihad itu sampai ketika Imam Syafi'i ketika ditanya, nopo jenengan yakin nama mazhab jenengan bener? Nah, itu terus semua mujtahid itu gaya etika ngeten. Ka'amadun. Madhabi shawabun yahtamilul khata' wa madhabuka khata'un yahtamilus shawab. Itu terkenal kaidah ini termasuk pakai. Madhabku itu bener, tak mungkin salah. Madhabi shawabun yahtamilul khata'. Madhabku itu bener, mungkin salah. Nah, madhab salah, tapi ya mungkin bener. Lebih artinya yang saya lakukan sekarang mesti tak yakini bener. Tapi sebagai manusia aku tetap jujur, yahtamilul khata'. Lah, nak madhab itu khata' yahtamilus shawab. Tapi tetap mau yahtamilus shawab. Ini ijtihad. Sampai saya ini misalnya ijtihad, Mbah Lukman kiai, kulo kiai. Prioritas umat Islam saya apa misalnya? Ijtihad. Kita punya ekonomi. Kuna ekonomi enak, mapan umat Islam. Mapan lah, gara-gara mapan terus akhirnya doyan macam-macam jenis penyakit wong mapan nak macam-macam, seneng ndelok TV, seneng CD jadi kebutuhan, wis wis diperas jadi kebutuhan. Sama. Terus orang sing itu ijtihad pendidikan. Mulai misalnya pendidikan ngalim, ngalim kurang ajar gitu ada. Jadi itu enggak murah. Sopan tok ora di duit, ya tetep aja jadi gure wong kan. Artinya kan nggak ada potensi nguat wong Islam, sampean sopan ora di duit melarat, gure Cina apa? Kan? Gunanya apa sopan sampean gak Islam? Ini kan sama-sama untuk Islam orang tadi. Gunanya apa sopan sampean nak terima gure wong ra salat? Sopan sopan. Tapi gure di duit tetep aja majikan Cina atau orang Cina tapi ra salat, Islam abangan. Tetep aja gunanya gak Islam kan? Akhirnya ijtihad. Romanto ijtihad ekonomi, Mbah Lukman ilmu. Tetap beda-beda, ijtihad itu tidak bisa, sama itu tidak bisa. Tetap yahtamilul khata' sedang. Maksud ijtihad iki saruja iku. Atas prostitusi dari ini aku cuma yo. Kene kok papasan ngentek piro. Ora ora bab ada ya, Pak. Cari apa jeneng sira jen. Kulo diceritani Gus Mukti, kulo dia sering tidak Gus Mukti ini bano. Kulo nu gak ada kenalan cantik namanya Kiai Sirojan, tapi ini riyen Sarojo jeneng ngeten-ngeten. Gus-gus cerita aneh-aneh. Jadi kita sering tidak beri. Jadi ini ijtihad nih kalau terang. Lah, menyangkut ta'rif Ahli Sunnah wal Jamaah ngeten ini iki ijtihad. Jadi saat ini berhubung kita gak menangi Rasulullah, gampangannya Ahli Sunnah sing ning fikih anut salah siji mazhab bapak. Ning tauhid Asy'ari atau Maturidi, ning tasawuf Imam Abdul Qasim Al Junaidi atau Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Tapi ini namung takrif cara kita. Nah, hakikate cara Allah ini wae nglakoni barang sing mujma' alaih mawon. Soale lakukan mujma' alaih, birrul walidain mujma' alaih, salat fardu mujma' alaih. Timbang sampean ngakoni thoriqoh itu mukhtalaf alaih ruwet ini wae, misalnya sampean bayangno melok dadi mursyid. Wong sing ora melok mursyid mlebu neraka, ora ono sing gandeng ning ora-ora mahsyar. Wis ora ono hadise, mursyide dhewe ora wani mlebu neraka, wong doyan dhuwit, doyan pejabat. Jadi kita itu karo umat Islam riyen mulai saat ini, mulai riyen nganti saat ini terjebak ngimani barang mukhtalaf alaih, ninggalno sing mujma' alaih. Sajane kan gak usah mursyid-mursyidan, nyaman. Salat fardu 5 waktu iku apik. Luwih apik maneh nak jamaah. Jamaah luwih apik nang ning masjid kan sekarang kan mujma' alaih, cek ana mursyid cek ora, hukum dasar salat kan muni kudu. Salat fardu lima. Sing apik jamaah. Jamaah luwih apik nang ning masjid. Mumpun iki sing karuan mujma' alaih. Ayo, misalnya menyangkut wiridan ini sama. Wabil ashari hum yastaghfirun. Istighfar sing apik ning waktu sahur. Tapi berhubung ana mursyid malah ana bidah wiridan bersama ning alun-alun jual hadis sing ane matek ya ora ono. Jenenge wiridan yang munajat sampai Pangeran. Lho, nggih mboten? Lho nggih, kuwabe ulama ijma wiridan paling mati wabil ashari hum yastaghfirun. Yanzilu rabbuna tsulusal laili, Allah turun kok ngenteni 3:30 jam 3. Wa yunaji rabbahu, wong do munajat mbek Pangeran ning kamare dhewe-dhewe. Tapi gara-gara ana mursyid, ana istighosa, akhire wis susah, wis ning alun-alun, ora waktu sahur, didisi bensin mutakhir itu. Papan bid'ah itu bodoh dan mati sampai mana akhir kacau. Tapi malah dimani, ya kan lucu. Mau buat hadis sing nganti mati mboten enten kan syariat-syariat nonton. Menawa takokno wong alim sinten mawon nak ijma. Wiridan sing apik lho wabil ashari hum yastaghfirun. Terus Allah, Kanjeng Nabi ngendikane yanzilu rabbuna kulla lailatin idza yabqa tsulusul lail fa yaqulu hal ya mustaghfirin fa aghfir lahu hal min, kan gitu. Allah turun tiap tsulusul lail. Sapa sing kemejo sepuro tak sepuro, sing menjalat tak kei. Tapi kita nu tahu-tahu karena ada thoriqoh, ada gerakan. Tahu-tahu ada acara bersama. Waktu Mesir zaman Ahmad Badawi, ada acara bersama. Saat ini tengah Indonesia nggak wonten. Jamiah Thoriqoh Muktabar. Terus standarnya kan terus standar ADART itu tadi. Karena Jamiah Thoriqoh Mu'tabaroh itu punya. Nah, jadi organisasi ada ADART. Acaranya harus di lapangan, per sekian selapan, per apa. Lalu itu Pengiran di tetap manut kan. Acaranya per selapan, ini Pengiran harus si per selapan, per seminggu. Pertemuannya saya ini Yogyo, kok per kemudian kok ning Pasuruan, baru kemudian di Jakarta. Ya, sampai beli hadis ono, zaman Nabi ngatur skala dikir nonton di. Kan bukan ada. Itu artinya apa? Tahu-tahu kita ini dalam aturan duniawi ADART itu tadi. Tahu-tahu kita ini urusan akhirat, tahu-tahu kita atur secara ukuran dunia. Nah, aku ukuran akhirat kan jelas. Mustafa itu kaitannya hak adami dua khitab nih sopo. Nanti utang khitabnya nyaur. Nanti wong tua khitabnya ihsan. Nanti anak bojo khitabnya ngrumat. Jelas kan cara sing mujma'. Misalnya Ahmad itu kan jelas. Kanggo gurune dia hormat, kanggo anak bojone dia nafakoi. Kanggo tonggo sing bodoh dia mulang, kan jelas khitab Allah sing mujma'. Nanti dosa bunyi istighfar. Tapi tahu-tahu karena ada organisasi kita ini itu tadi, Kang Romanto. Urun organisasi, bulan dana kanggo NU. Mbok wiridan ngene ono istighosah. Terus keputusan mulang ora layak. Jadi guru tau ora mulang, ustaz terdaftar tau ora itu. Jadi hal-hal sing dhisik alami sesuai garis agama menjadi rubah karena garis ADART. Menurut ngono kok merasa bener, itu kan repot. Mulane ini selalu wonten wong alim kados Mbah Dimyati Pandeglang. Sampeyan tak terusno kula, cuma kula ora khusuk Mbah Dimyati. Mboten cocok kula menyangkut kekhusukan, repot. Sanad kula Armando saking guru-guru kula, dadi wong alim kudu murah. Mergo wong awam nak takok ya gampang, gak terlalu sakral. Jadi sanad kula yen benten mbek Mbah Dim. Nah, Mbah Dim tambah karismatik, tambah wibawa. Nah, kula walian, tambah murahan, tambah apik. Mergo wong wani takok, wani konsultasi. Jadi kula nak ngalime kepengen ngalim tenanan, tapi sing murah. Artinya murah gak terlalu wibawa, rodok murah nanti rodok enak. Tapi asal aja murahan sing krono maksiat zina, iku murahan elek. Murahan sing gampang diakses, Bang Rondo. Jadi gampang. Jadi manjen ulama itu wonten mazhab kali, wonten sing anut mazhab karismatik, kados Mbah Dimyati Pandeglang, wonten sing anut mazhab murah. Tapi rata-rata ulama itu sing teng kali. Abu Hanifah riyen teng pasar, teng dalan-dalan, wong takok gampang. Sufyan Ats-Tsauri di ngono. Uripe teng dalan-dalan. Ya orang wae. Jadi wong takok mau ning ratan ora usah ngenteni ning dalan. Saking murahane. Dan itu murah. Kulo murah, ngaji sampai untungnya apa? Kayak gampang ya, murah ya. Tapi gini kok, jadi selalu ada ijtihad. Jadi ini kulo baleni ini. Jadi ini menyangkut ولا تنفعها شفاعة. Ini ayat ini mujmal. Jadi pada akhirnya kita ngadep Allah gawa amali dhewe-dhewe. Ora iso disafaati wong. Ya soal mazhab ahli sunnah ana syafaat itu sing mujmal lewat ini ning Rasulullah tok. Soal wong soleh kados Syekh Abdul Qadir kaya kita itu wis gaweane ulama. Tapi gaweane ulama seperti Ahmad kan nggak mungkin Rasulullah piyambak ngendikan sing nyafaati ku aku lan putuku jenenge Abdul Qadir, lan putuku meneh jenenge Mbah Hasyim Asy'ari, kan mboten mungkin. Liyane Rasulullah mesti sampean bayangno syafaat itu versi sampean. Kan gak mungkin orang hadisnya nak Abdul Qadir iso nyafaati, Mbah Hasyim Asy'ari iso nyafaati, mungkin wonten hadisnya. Nah, kalau hadis, ya bukan mungkin ada hadisnya, wong beliau-beliau itu datang setelah Rasulullah. Nah, ana gak ono hadisnya kan rawan hal itu mukhtalaf alaih. Lah nek mukhtalaf alaih kok mbok imani, kita ini tetap hormat sama Abdul Qadir, hormat sama Imam Hasyim Asy'ari. Tapi hormat sing karuan mujma' alaih sajane ono. Iku beliau-beliau ini termasuk من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. Orang yang mensunahkan hal baik itu duwe ganjaran dan duwe ganjaran terus nganti dino. Sajane kita itu enak menghormati Syekh Abdul Qadir, Imam Syafi'i, Mbah Hasyim Asy'ari atas nama hadis itu. Kan mesti bener ya. Kita menghormati beliau-beliau atas nama من سن سنة حسنة. Ketimbang kowe hormati nganggo mental berduit, kapitalistik. Ya, sampai hormati Syekh Abdul Qadir urun pitik sitok wae dongam juk LGX, gak kurang ajar tapi. Kowe manakiban entek piro? Lah entek pitik sitok. Ambil duit 100.000 gue salam template dari kiai semacam manakib. Tapi tarif pun kabul hajat. Nah, hajat itu tuku omah. Soalnya tak kurang ajar. Jadi hormatimu, hormat PKI. Lho, sampean pikir aku kurang ajar sampean. Sampean hormat Abdul Qadir, pitik sitok regane pinten? 50.000 misalnya. Salam template kiai biar piro nang mriki? Sing maca manakib. Satu. 150. Ngundang tonggo-tonggo kira-kira entek 100, 250. 250.000. Terus donga ning kiai ini kabul hajat ya kan. Datar hajatnya Rumanto, hajatnya mau wae. Omah, mobil. Berarti 250 gue mancing pinten pinten juta apa kan? Jadi, bukan kurang ajar. Artinya hormat kita pada Syekh Abdul Qadir ternyata transaksional sekali. Toh ada hormat sing karuan mujma', yaitu tadi kita nganggap beliau adalah orang-orang sing man sanna sunnatan hasanah. Itu mulai zaman gelem jadi murid, udah ada kulo dalam hal ini ada kulo, artinya enggak ngaku ngikuti yang mujma' saja lah. Nyumama, cara Allah nggih bener, cara Rasul nggih bener, cara Syekh Qadir lagi bener. Beliau mesti lebih bangga diarani man sanna timbang kok telepodo kok ndongakno kowe kabul hajate. Enggak. Timbang kok berkodo kan kabul apa? Ada. Enggak 250. Jaruke LG kaji. Nah, jadi balik mana akan naik bojo. Posing. Dadi lha iku jenenge agama kudu dinalar. Paham ya? Jadi nak cara madzhab ngeten iki, wala tanfa'uha syafaatun. Tapi niki terus dadi madzhab ahli sunnah ono syafaat. Nah, syafaat iki yen mau sing karuan mujma' itu Rasulullah. Berkuasa ya fa'ataka rabbuka maqaman mahmud. Itu karuan khitobe Kanjeng Nabi asa ayyab'atsaka ka ya Nabi Muhammad rabbuka maqaman mahmud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmud. Itu sing karuan ono hadise Kanjeng Nabi iso nyafaati iso ben nak kiamat ngene-ngene wong do bingung golek imam, terus terakhir bingung golek aku terus tak syafaati. Cuman sing wonten hadise jelas ki Rasulullah itu yang bisa nyafaati. Liyane kan digaweane ulama. Sampai meyakini sampai Qadir iso nyafaati, Basim Asy'ari iso nyafaati, gaweane jenengan. Berarti gelang iso nyafaati, mesti gaweane jenengan. Memang nggak mesti salah itu tadi, tapi yahtamilu khotha. Memang nggak mesti salah iya, tapi yahtamilu salah. Lu barang yahtamilu salah kok mbok imani? Kan mendingan iman sing karuan gak salah. Sampean mati kai Dimyati dengan hormat karena beliau man sanna sunnatan hasanatan. Mesti dibenerno apa? Dibenerno Rasul. Berarti dia seneng. Timbang sampean mati kai nak menawa kabul hajat. Jajal wonge cek sugih bukan agak ngamuk. Mbak, tak hormati, Mbak, nak menawa kabul hajat kula gak iso iki. Jajal, cara wonge cek sugih ngono, omongno langsung ning Badim. Kulo talami templek bareng 100.000, jenengan dungane kan mandi, nek kabul hajate kulo untuk mobil. Gak tabu ya. Enggak, aku aja nggak ini. Lagi paham. Lah mana kan saya loh, tapi itu tadi yang man sanna kan nyaman kan. Misalnya ngeten ya, kalau niat manakiban, santri saya atau man Pak Pitik, ben man Pitik, kalau lagi butuh ngamal, sudah kok kan warna sih bener ya kan? Saya tambah isi kalau. Kalau gitu ya. Tadi saya jangan ini. Lho ora malah satu kali gremeng. Nak sing kon nyafaati aku kudune sing sangu aku malah satu kali kok malah kiai ini. Lho cara iki cara satu kali malah yo. Lho mestine nak sing kon ndonga aku untuk salam template dari satu kali. Kok malah Mustafa hubungannya apa kan? Jadi ruwet, jadi agama. Dan memang nyata ya, jadi agama yang kita ciptakan sendiri, yang pakai khoyali kita itu banyak. Paham ya? Jadi agama yang kita ciptakan pakai khoyali kita itu banyak. Lalu ketika Ibnu Abbas ditakoi, Ya Ibnu Abbas, mal ismul a'zam cara jenengan nopo? Jawab Ibnu Abbas, ya Hayyu ya Qayyum. Padahal ya Hayyu ya Qayyum artinya zat sing sugeng, zat sing berdiri sendiri. Qayyum artinya berdiri sendiri. Terus jawab sahabat yang nangkep ngomong, kenapa saya menjawab demikian? Dari Ibnu Abbas. Nopo sebabnya? Mergo Pangeran mbok sifati iku nganggo kepentingan. Lah nek sifat loro iku gak. Sampeyan ngomong ya Hayyu ya Qayyum zat sing gesang. Kan mesti gak ono kepentingan sampean. Tapi sampean muni ya Wahhab zat memberi, bayar sampean nggak dhuwit rezeki. Kok muni ya Qadir, ya Allah ala kulli syai'in qadir. So wae aku terus sugih. Tetep wae Pangeran di komersial loh. Jadi ketika kita nyifati Allah ya Wahhab yo njuk rezeki. Muni ya Qadir ujung-ujungnya Qadir. Iso ae ngekek dhuwit aku. Kowe kepentingane kan hadun nafsi. Jadi kita mbek Pangeran sering masih begitu. Kalau mbek Abdul Qadir posting aja kacau ya. Lah nggih makanya harus istighfar itu, hidup dari istighfar. Memang lebih baik minta Allah itu jelas ya timbang jaluk manusia. Memang luwe apa tetap minta Allah itu. Tapi Allah tak mau paksa kono terus ribet. Ribet ya Pangeran gue kepentingan dhewe itu. Ribet. Man durang alim karena kebutuh ngono. Ada batas kula sing butuh wong wong. Mergo carane muamalah Pangeran ngono. Wa idzibtala nalikane muji Ibrahim Ibrahim sapa Rabbuhu pangerane Ibrahim bi kalimatin lan pira-pira kalimat. Ketika Ibrahim diuji pangeran kelawan pira-pira kalimat, ay bi awamiro tegese kelan pira-pira perintah, wa nawahin lan pira-pira pencegahan. Ay bi awamiro tegese kelan pira-pira perintah, jawab jamae amrun, wa nawahin lan pira-pira pencegahan jamae nahyun nawahin. Kallafahu biha kang mergi sapa Allah hu ing Ibrahim kelawan kalimat rupane awamiro wa nawahin. Fa'atamma mongko sapa nyempurnakno sapa Ibrahim hunna ing kalimat. Ada hunna, dadi nekani Ibrahim hunna ing kalimat biha tammatin halis sempurna. Qala dawuh sapa wa ta'ala lahu maring Ibrahim sawise lulus, inni ja'iluka linnasi imama. Aku gawe kowe dadi imam. Maknane imam ay qudwatan fiddin, tegese panutan ing dalam agama. Jadi ora kudu dadi presiden terus dadi bupati. Pokoke maknane imam apa qudwatan fiddin, dadi teladan ning urusan agama. Qala dawuh sapa Ibrahim min dzurriyyati. Anak-anak kula nggih ngoten. Qala dawuh sapa Allah. Aduh. Wa idz ja'alnal baita semangsane gawe ingsun al baita ing bait wa Ka'bah matsabatan hale nggon balik linnasi maring manusia. Marji'an yasubuna ilaihi min kulli janib wa amna lan nggon aman. Ya, aman. Bait wa digawe nggon baline manusa lan digawe nggon aman. Tapi aman cara ora hajat-hajat wis pancet ae. Di super ini ning jero Ka'bah. Wattakhidu lan ngalapo sira kabeh min maqam Ibrahim sange makam Ibrahim wa al hajar alladzi qoma alaihi dadi Ibrahim salat ing salat ya makana salat. Bi an tusallu khalfahu raka'atay tawaf fi qira'atin. Pokoknya kalau orang ini menyangkut Ka'bah kalau terang iki. Jadi Ka'bah namung kiblatul muslimin. Jadi ampun dewa no Ka'bah, Hajar Aswad, Wabe, masjid itu hanya sarana. Jadi itu ngalahno tauhid, itu ngalahno kebutuhan kita ning opo. Supaya wong saniki nu berlebihan oleh menghormati fisik, kiswah Ka'bah mulia no nganti ngono mbek Allah malah ora. Repot ya, pikiran. Wa ahidna lan merjanjekno ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim Ismail an tahhira yen to nyucekno sira loro baitiya omah ingsun. Minal autsan sing pira-pira berhala wa izin kedhe wong sing tawaf wal akifin wong sing sujud. Ai muqimina fihi wa rukkai sujud. Wal akifinan pira-pira wong sing mukim. Wa rukkai sujud lan wong sing rukuk-rukuk lan wong sing sujud. Wa qala semangsane dawuh sapa Ibrahim Nabi Ibrahim rabbi ij'al hadzal balada aminan. Kula paringi damel panjenengan iki negara baladan aminan ing negara sing aman. Eda amin. Tegese sing duweni aman. Waqad ajaba wa doa ing dungane Nabi Ibrahim faja'alahu haraman la yasfaku fiha damu insan wala yazlimu fiha ahad. Lan ora kena zalim wala iso dosa itu wala yuhtalas ora iso diburu perburuane lan tandurane ora kena dicoploki. Warzuq ahlahu minas samarat lan ngrezekno panjenengan ing ahli ne ikilah balad minat samarat sing pira-pira buah. Paham? Ya so saniki kuatah tiyang mriku untuk mawon buah padahal ora menghasilkan buah. Man amana min billahi wal yaumil akhir. Sing iman billah wal yaumil akhir. Qala dawuh sapa wa ta'ala wa man kafar wa arzuqu man kafar. Mulane kula bolak-balik ngomong, kesolehan ora iso diukur ambek ukuran lahir. Jadi Pangeran nguju iki sing terutama nggo Ahmad bin Mustofa. Nah, karo mantau ngerti urip wong sugih. Jadi urip ngeten karo mantau terus iki Ahmad bin Mustofa tak khitab. Niki nggih eling-eling ya ayat niki sing mujma'al wong karuan dawuh Allah. Nabi Ibrahim itu kayak kula jenengan kisah. Sebagai seorang nabi, beliau itu ingin wong soleh itu ya mangan. Ya Allah, Mekah niku tandus. Kula kepengen Mekah niki didamel nggon haji, rupane Ka'bah nggih haji. Tapi haji gak mangan kan ya ora enak. Pepe soleh ora mangan kan ya ora enak. Mulane Nabi Ibrahim donga, warzuq ahlahu minats tsamarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir, sing haji sing iman diparingi rezeki. Ben kelar kaji, kelar iman. Tapi jawab Allah piye? Qala man kafar, ora urusan rezeki sing kafir lah ya tak kei. Mulane sing beda wong Islam mbek wong kafir ya soleh mbek ora soleh. Nek rezeki padha jawab Allah qala ta'ala seperti qala ta'ala wa man kafara seperti cara Imam Suyuti wa arzuqu man kafara. Nek urusan rezeki wong kafir lah ya tak kei. Jadi mestinya Nabi Ibrahim kayak kula jenengan kepingin wong Islam menangan, wong kafir kere. Tapi cara Allah boten, cara Allah itu rezeki iku sepele. Nek ora hadis qudsi lau kanatid dunya ta'dilu indallah janaha ba'udhatin ma syaribal kafiru minhu jur'ata ma'in nanti piring hadis. Jadi umpama dunia itu penting cara Allah, wong kafir ra diparingi mangan. Berhubung cara Allah ora penting itu PPN dan suwe ya dipek. Wong Amerika Allah, cara Allah rezeki ini buat apa? Penting. Ini sorry ya takbir ya. Jadi qala ta'ala wa arzuqu man. Iki kan Nabi Ibrahim kan mau donga وارزق أهله من الثمرات iku sing من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Karepe Nabi Ibrahim nggih عصبية. Artinya عصبية ya sing sugih nggih sing من آمن, sing kelar mangan buah sing من آمن. Tapi jawab Allah seperti ومن كفر. Kita rizki. وارزقه من كفر. Cuma bedanya mungkin teng akhirat misalnya فأمتعه قليلا. ومن te sapane wong كفر kafir sapa من فأمتعه mongko nyeneng-nyenengno ingsun ه ing من كفر. بالتشديد والتخفيف. Wonten kira sing فأمتعه, wonten sing kira فأماتعه badan sa tasdid. في الدنيا ing dalem dunya بالرزق kelawan rezeki قليلا hale sithik. Makanya kita yang مدة حياته. Sepanjang ning dunya ya tetep untuk rezeki. Cuma engko ning akhirat ثم أضطره mongko nuli maksa ingsun ing wong kafir. أي ألجأه في الآخرة إلى عذاب النار وبئس المصير. Jadi keliru kan Romanto ya, ambisi-ambisi partai Islam saiki apa ngalahno wong kafir, terus wong Islam dungo supaya wong kafir tertindas, bener saged. Nah, ijek ning dunya iku cara Allah sami urusan rezeki. Wong kafir juga ya oleh, wong Islam juga ya oleh. Ya faktanya nggih ngoten, mulai dhisik wong Islam juga kuat, wong kafir juga luwih akeh. Mergo rezeki udah fokus sepele. Ya contoh paling gampang saat ini ya, Mustafa itu soleh, sholat imam langgar. Kadang majikannya wong Islam abangan ra sholat kan wonten. Saiki kasusnya wonten sedanten kan. Santri soleh kerja ning Batam, majikane sinten, Cina kan. Lah nek mau ukurannya kesolehan, kita paling soleh, paling majikan kan wonten. Lho nggih, jadi soleh ora ana kaitane mbek rezeki. Mulane bisa ketika Nabi Ibrahim mengajukan permohonan وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Jawab Allah begini, قال تعالى ومن كفر. Tadbirane dari Imam Suyuti وارزقه من كفر. Paham ya? Jadi urusan rezeki nu ngoten, usah digede-gede. Rezeki wong asu wae mangan. Asu iso mangan, kadal iso mangan. Oh, rezeki ku sepele tenan, biasa. Nanti ada orang sufi ini, wong kok bangga mbek sing ya perkara sing يشترك بنا الكفار والبهائم wala wong. Sampai bangga urusane duwe akeh padha mbek wong kafir. Wong kafir lah kan iso seneng duwe akeh. Jadi sampean padha mbek wong kafir. Seneng makanan ya ngoten. Kadal macan sampai asu dan makanan gitu seneng. Jadi sampai seneng makanan wis tingkat itu. Dari Siti Ali kan tapi wong seneng makanan kok wis kok kewan-kewan. Ya artinya apa? Kudune wong Islam paling enggak ya ono seneng misalnya pas pikir, pas sing iya sing mujma'ah misalnya pas sholat, iso istiqomah sholat, istiqomah. Ya paling enggak cara kata dawuh Allah قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Seneng mbek Allah seneng. Dieling-eling ya, jadi mboten saged urusan rezeki, jabatan mboten saged. Milik umat Islam tok mboten saged. Mulai zaman Nabi Muhammad kapundhut itu ya tidak semua wilayah Arab lah muslim. Terus di daerah kekuasaan Romawi. Ke Nabi juga kepingin diarani نبيا ملكا itu kan ketika Nabi akhir hayatnya kan ngendikan aku dikon milih antara رسولا نبيا ambek نبيا ملكا, ini milih نبيا عبدا, milih nabi sing kawula. Artinya nabi sing kawula itu menyerahkan semuanya yang Allah. Mergo ukuran riasah mulai riyen di dunia. Misalnya yang tadi, Rasulullah itu orang terbaik, أفضل الناس. Juga Rasulullah itu سيد ولد آدم. Tapi tidak ada alamat lahir bahwa Nabi itu yang terbaik dalam hal duniawi. Zaman itu orang terkaya tetap Kaisar Romawi, Kaisar Persia. Nabi betul menangi menaklukkan Kaisar Romawi. Bang, Wabi ahli tarikh sepakat Nabi gak menangi nundukno Kaisar Romawi. Ahli tarikh sepakat Kaisar Romawi ditaklukno zaman Umar. Bang, ini kumawon hanya di daerah Palestina. Jadi periode Umar saged menguasai Palestina. Iku itu kualah meneh baliknya ketika Salahuddin Al-Ayyubi perang salib satu. Ngono Salahuddin Al-Ayyubi menangi kalah meneh perang salib dua. Artinya apa? Intisari saka niku mulai riyin, kebenaran ora ana kaitane dunia. Ada wonten anekdot ngeten. Iki wonten wong pinter setuju belum. Jadi markai tapi masuk akal kan. Ketika Irak perang ambek Amerika, itu kan Irak kalah. Wong Islam kan semua. Berarti wong Islam kalah mbek wong kafir. Kenyataannya Irak kalah mbek Amerika. Wong sing bela Irak ya aku mas. Kuwi kurang kalah, Saddam dhewe mari kurang ajar ya semacam-macam versinya. Tapi kulo setuju, ono wartawan jawab ngeten masuk akal, wartawan Islam, wartawan Republika, pokoknya masuk akal jawab. Sing menang Amerika, sing kalah itu Vatikan. Jadi sing kalah ora Irak tok, Vatikan ya kalah. Kok iso ya? Saran resmi Vatikan, Paus Yohanes II itu melarang perang dengan Irak. Lembaga tertinggi gereja melarang dan itu dilanggar Amerika. Artinya dia ingin memberi sugesti bahwa dalam urusan dunia ini Saran agama, rupanya agama Kristen yang bertahta di Vatikan itu pun yang dihadirkan Amerika. Artinya apa? Kelembagaan agama itu tidak hanya di Islam. Di Islam misalnya Oki agak berkutik ya, Romanto. Sama, tapi Vatikan juga agak berkutik loh. Makanya umat Islam tidak berkutik. Vatikan kan dia agak berkutik. Vatikan secara resminya juga nggak boleh apa? Perang. Artinya apa, Romanto? Nah, sebelumnya menang markai markai, menang koboi koboi itu artinya perang kan tetap perang kan? Saran Vatikan ya di abaikan. Begitu juga saran Oki. Sama. Nah, seneng politik saran resmi ini NU, NU kalau politik ya kalah ambek PKB politik. Begitu juga, begitu terus. Mana saya ketua MUI membuat saran apa tentang agama? Mandi sing partai politik. Kiai nganti mati orang Islam gak usah saling bunuh, tetep aja ning gam ya Islam mangan Islam, Islam mangan Islam. Wong roh kabeh. Kasus gam aja, Muslim yang tulu musliman. Sama, jadi itu artinya apa, Karmanto? Jadi urusan duniawi mulai riyen ngoten, mulai zaman Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad sampai begitu. Nah, itu sing jadi wong kalah mbek titah Allah, wong mungkiri titah Allah. Cara titah Allah kan sederhana. Ketika Nabi Adam diusir ke swarga, iku istilah Allah kan بعضكم لبعض عدو. Wis sebagian, wis sebagian sing yo musuhan. Ya, kiai musuhan perkara politik, kok tim sukses. Iku musuhan sing dedean karo Manto, musuhan gede-gedean kaya zaman Ali Muawiyah sampai saling bunuh. Kok musuhan sing psikologis jadi kayak pulau ada nih. Neng perantauan, kiai tenanan kok dilawan di kiai setempat. Gak kiai kulo sebagai wong alim gak kepengen mboten khidmat, mun repot. Dia gak mati. Misalnya kalau kulo ngidmai masyarakat mriki tenanan, darah ini saingan mbek setempat. Gak ngidmai kulo nggih ngrasa di dosa khidmatul ilmi. Mulane di tengah-tengah ngeten iki, setengah-setengah ke intelijen sel. Artinya ya ora khidmatul ilmi, ora nyaingi wong kan ngoten. Artinya nak jadi ijtihad mun ruwet. Mergo mesti ana pertimbangan. Kalau Kang Rumanto misalnya, apa nyai gak ngalim. Gak nyai dia yang ngerasa gak ngamal. Urip ora ngamal tergedok. Aduh, tengah-tengah. Ini dia pondok kan nyai wong iku gak ijtihad. Lalu tidak ijtihad. Lha mak urip ngoten terus banyak, gak ora sempurna. Kalau amatir ki ngoten ijtihad. Gombal mertua penting dia gue ya. Ben sawangane tenang kan ngoten. Mergo nak mergo darah ra di dhuwit. Jadi ijtihad ini ra di dhuwit lagu ya. Iku jadi ijtihad. Berarti kabeh wong akhirnya dikiat-kiat ijtihad kok ruwet. Kok iso pas ya? Eh, dadi urip wis ngoten sampai kiamat iki ngoten wis ora usah dijero-jero. Paham ya, dari saat ini mau tahqiq ya. Jadi Nabi Ibrahim aslinya dia asobia. Artinya asobia kepingine sing وارزق أهله من الثمرات ya من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Tapi cara Allah boten, cara Allah ya ora Ibrahim. Nah, urusan rezeki wong kafir lah ya entuk. Cuma kok ning akhirate ثم اضطره إلى عذاب النار. Jadi sing bedakno artinya apa, kok akhirat ora saiki. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل nalikane ngangkat sapa Ibrahim القواعد ing pira-pira kaidah, pira-pira pondasi, الأسس tegese pira-pira asas pondasi أو الجدور من البيت يبينه متعلق بيرفع وإسماعيل lan Ismail يقولان ربنا تقبل منا kula aturi nampa panjenengan nek kita منا saking kita إنك أنت السميع العليم. ربنا duh Pengeran kita واجعلنا lan gawe kita مسلمين khali Islam karo لك maring panjenengan واجعل من ذريتنا أمة ing umat مسلمة kang Islam لك maring panjenengan وأرنا lan kula aturi maringi panjenengan وأر kula aturi mirsakno panjenengan sangka kata أرى يري وأر kula aturi mirsakno jenengan nek kita علمنا tegese mulango panjenengan nek kita مناسكنا ing manasik kita شرائع عبادتنا tegese syariat ibadah kita وحجنا atau haji وتب lan kula aturi nobati panjenengan علينا kita إنك أنت التواب الرحيم. ربنا duh Allah وابعث فيهم kula aturi ngutus panjenengan ing dalem ahli bait رسولا منهم. Rasul sing sangka ahli bait من أنفسهم. وقد أجاب الله دعاءه ing dungane Ibrahim بمحمد lan lahire Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. يتلو ingkang maca sapa Rasul عليهم ing atase umat آياتك ing pira-pira ayat panjenengan ayat Quran. ويعلمهم lan mulang sapa Rasul ing ahli bait الكتاب ing kitab والحكمة lan hikmah. ويزكيهم lan bersihno sapa Rasul ing umat. أي يطهرهم من الشرك. Itu sing bersihno sapa Rasul ing umat من الشرك saking syirik. Itu tujuannya Nabi dia يطهرهم من الشرك. إنك satemene panjenengan أنت panjenengan iku العزيز zat sing menang الحكيم zat sing.